anu Mas Jari kok. Ayo ayo digayengke jelas nada campur sarine Mas Us koordinatore Ugel MC-ne munggah munggah ning pucuk gunung dhuwur dhuwur matahari
Jumateng masuk Gito, pemilik Bose servis AC kulkas mesin cuci. Pemilik Jumateng Jumateng masuk Gito. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rasulullah.
dika sarwa lirik senadyan apung prasaja nanging bisa nuju prana senadyan amarati atut runtut tanpa sedih keh priya padha kepranan enggal eman-eman to ing mulya saben dina tamtu mlawuh retna gunung tanpa guna jroning gandrung terus ambarung ketlewer lo ing pandherek ya ben bisa pilih asih mestine retna pengasih mengyang poho luwe jelas nada to campur sari wong Indonesia Al-Kalim Audio Sekondang mungkin teman garakan langsung lumantar kancil jelas nada channel spesial kagem keluarga besar saking Seragen suatu anon budulan asik selagane retna pengasih yen ngendika sarwa lirik senadyan apung prasaja nanging bisa nuju prana senadyan amarati atut runtut tanpa sedih priya padha keperanan enggal tresnan eman-eman to ing mulya pancen dina tamtu mlawuh asik jelas nada retna gunung tanpa guna jroning gandrung terus ambarung Mas Landak pupung disengkuyung karo pendemunge saka Sambung Macan bablaske kacu-kacu padha ling lawasan to Dik ketlewer lo ing pandherek ya ben bisa pilih asih mestine retna pengasih nyawa preyang
jejeg bahan. Sembah nuwun kadang-kadang saking campur sari jelas nada. Mas Boto. Soalnya pada Parlan ben sehat gede nggih. Sing penting obatnya semangat deh kali awor penyanyi-penyanyi. Nggih. Nggih. Kula dhewe anu dhuwur awor penyanyi rendah kok. Masa? Ya pusing. Umpama gondelana nanging Gusti kang anak toake
kehidupan, sing penting sehat. Tenang Mas. Ini tombol stroke. Jadi mungkin mari nih mriki. Bablas kenapa Pak Dodo? Pak De pripun sampean ki? Loro ati loro Mas. Loro ati loro. Buka. Umpama kondelana nanging Gusti kang anantokake aku mbok tinggal anto
Matur sembah suwun Pak Dodo yang sampun paring berkah pangesti dumateng kula sak kanca jelas nada campur sari.